Jenengan dados napa? Kire. Lah kok cocok banget nek dadi kire. Ora ono boyo pang apa-apa, he. Yo tatin ki yo nglarake ati yo. Lah apa? Aku mau muni cocok banget dadi kire. Lah ya kok anggape bagus e koyo ngono kok. Kuwi sak persoke nek dadi kire rasa dipaesi wis wangun. Wis cocok mulane aku ngomong cocok. Apa sik ono santet elek-elekan ning omah? Sabar sawatawis, he. Iya, hai. Diam dulu. Kenapa? Bos aku dirupa-rupane to, Bos. Ndak penak sih. Jare sampean iku wong teater ditembungi wajah kok ming mendono. Sunan iki rupamu. Tapi itu kudune piye? Muka. Kudune piye? Pasuryanmu. Lah, halo. Heh. Halo. Lah iki mulane kok mboten. Tegah tuju kiseno Nugroho. Acara apa terus gayake ora umum. Wis sore mau wis tak rasani lho bareng ana bintang tamu kok. Wah, kowe ya le mayang ya ora kaya biasane. Ora kaya mumbengi ling gambleh ngalih-alih. Kesel ireng karang jeneng wong nyambut gawe iki. Kadang kula kesel sok teko, kadang kula kesel iki sok lunga. Lah iya ya ora mesti kok ya. Heeh. Mula nek awan ki nggo turu ora nggo kelayapan. Aku ya turu. Hari ulang tahun desa Condong Catur sing kaping 73. Awak dhewe wajib melu mangayu bagia. Mergo ais nimbali. Ha iya. Kejaba saka kuwi ya muga-muga ndongaake desa iki tambah rukun, ayem, tentrem. Kuncara anjayang bawana apa sing dijangka iso kasembadan. Amin. Pak Lurah Pinaringono putra. Kuwi nek omong Pak Lurah Pinaringono sabar, ikhlas. Mergo dadi lurah ki ngesui wa masyarakat sak desa kuwi ora gampang, Tru. Heeh. Aku iki dadi kepala ronda wae geger ora karu-karuan kok. Ayo kuwi mergane adite jimitan tak jupuk sik jam 7 bengi. Tanggu nempur. Oh, iki eleke kaya ngono kuwi. Ana atur ora, Gong? Hah? Ana atur ora. Kagem desa Catur Tunggal. Madhep rene, Reng. Oh iya. Nek meng ndongake, ha? Candong Catur kok Catur Tunggal. Catur Condong Catur. Heeh. Ame padha jenenge. Iya. Kasantosaning sawijining desa. Waduh, ha iki. Kuwi gumantung karo siji lurah, loro nayaka desa, staf kelurahan, kaping telu masyarakat. Heeh. Nek lurahe wis dadi lurah sing apik, iya, stafe ana sing elek, kuwi masyarakate bubrah. Wo. Semono uga, stafe staf apik kabeh, lurahe elek, masyarakate rusak. Hmm. Mula antaraning telu iku kudu dadi siji. Lurah apik, stafe apik kabeh, masyarakate bakale dadine becik. Wah. Mameng dongake kok mung rukun, ayem. Nganggo iki digunakake terus. Ora mung rukun ayem, tentrem kuncara anjayang bawana ngopo? Kudu iso ngekake pitutur. Waduh. Ngono lho. Ha iya. Kaya aku iki dadi Pak Lurah wis tumindak sing apik, ngleksanake kewajibane sing apik. Lurah ki ora iso nyambut gawe dhewe, ana staf-stafe. Heeh. Ah staf iki nek nampa dawuhe lurah, ditindakke kanthi apik, kanthi becik, aja sok nggenggokke dawuhe lurah. Ya. Masyarakate bakale ayem. Semono uga stafe wis do apik kabeh, nek lurahe gleleng ngeyel, mongko manut sak karepe dhewe, masyarakate ya ora apik. Iya, ngono ya, Gong. Ah iya. Dadi telune kabeh iki andel semua membuat Condong Catur iki dadi desa sing apik. Wah, kowe entuk tepuk tangan. Aku ora butuh tepuk tangan. Kok ngapa nek ora ana dite?
Iya. Dapure kaya ngono iki kok. Ngono lho. Mula nek kowe karo aku dipilih dadi kepala dukuh kowe wis wangun. Aku ya dadi ketua kepala dukuh ning dusunku, kowe ya dadi kepala dukuh. Iya. Dukuh iki siji kudu cakrak, kudu apa jenenge iki? Vokal. Mergo ngesuwi wong sak pedukuhan. Ha iki to delok kuwi. Dukuh kok kira. Dukuh kok sikile becik tangane cekot. Apa wangun? Mula masyarakate ya ora tentrem. Mbok kowe wis to. Wis telung bengi iki lho nglarani atine kakangmu. Anggere tok unekke iki ming nangis ngejak mule, ayo bali terus. Mesti dirampoke sik. Li gara-gara dirampoke sik. Ngono lho. Ha iya, ya apik kuwi. Mula ya wajibe kaya ngono iki diteruske. Mempertahankan predikat itu lebih sulit meraih suatu prestasi. Ya, mempertahankan prestasi lebih sulit. Nek kon meraih prestasi, nek durung diraih wae ayo lomba-lomba. Padha sinau, padha latihan lan sak piturutene. Nek wis kecekel kaya prestasi desa terbaik ya dipertahanke. Ya, syukur ora mung DIY. Sak dunia. Waduh. Ngalake desa-desa ning Argentina, Amerika Serikat. Apa? Amerika Serikat. Amerika Serikat. Ah, Amerika Latin, Amerika Gedrek kabeh dikalahke apa? Iya. Jo nganti kalah. Ya pancen bener kok. Heeh. Wah, seneng aku iki anggere omong ngono kuwi jan. Ha iya kok ya dasare ya cah pinter. Iya. Beda wong iki anggere cacat sithik iki mesti goblok. Wes to. Iki yo gembeng banget kaya aku ngelih kok. Oh. Oleh nangis ki mergo ketengku teng kerucuk ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ayo gong nembang. Heeh, ana pamundutan ndak selak. Engko men kok kian omong kok kian gunem tanpa guna ditembangake ya, Tru. Ya. Miturut transfer. Waduh. Transfer iki piye? Wo padake cah goblok ora. Transferi saka kono dikirim rene. Weh, liwat rel. Goblok. Liwat rel piye? Liwat buku utawa kertu utawa kae kartu ATM kae. Nek ngirim duit pamane ngene. Maju-maju ring. Ma aku mau cedak Bagong ndak diece. Ya mundur. Ya. Pamane anakmu sekolah ning ado, terus kowe arep kepengin bayar utawa ngekei duit anakmu, kuwi cukup ditransfer. Ngono. Kowe ning bank nulis pirang atus sewu. Waktunya mencelat kowe. Duit iki mung puluhan ewon kok pirang atus sewu. Ya 10.000 apa 15.000. Kuwi tok kirimke anakmu kuwi liwat transfer. Dadi kowe rasah kroyo-royo ndeleki anakmu ning paran sing ado, mung cukup ditransfer wis tekan. Canggih ya, Tru? Canggih kok ya piye. Luar biasa tenan. Teknologi saiki jan wis aku aja kok mung kuwi, donya kuwi saiki mung sak gedhe HP. Lho. Kowe blonjo apa-apa rasa tekan mall, rasa tekan dindi. Lumantar jualan online, kowe tuku apa-apa iso, kaos. Buka HP. Butuh kaos mung kari ceklik. Dinunul HP-ne tek engko ana balesan. Harga sudah oke, oke, cek letrong dino kaose teko kurang leleng aku wis kapok aja aku ajar diajari anu anakku tuku kaos ki sing teko kaos wedok oh to iki kepiye iki ya kadang kala ngono ki mingso kleru lekmu nunul jelas bener aku nak nunul iki juara e wah iya juara aku nak nunul iki wong kletan wetak nunul kan aku. Yo ngaturke Gubuk Asmara. Yo. Mbak Lian monggo katuran jumeneng. Yo. Mbak Lian Sindu. Yo. Soko Kebumen. Boe lah. Kowe nek golek sinden kok aduh-aduh. Yo ora aduh-aduh karang. Ah, monggo Mbak. Aduh nggih, alon-alon nggih, Pak. Aja ora apa-apa. Rada semutan kula. Kepriwe? Semutan. Merubung apa?
Nggih dirubung semut niku mau sikile. Oh, gringgi. Gringgingen. Gringgingen iki nek cara kebumen kesemuten. Kesemuten. Cara mriki napa? Gringgingen. Nggih kesemuten lah niki digrumut ngaten. Sapa sing grumut? Kaya kurang ajar kaya kowe. Lagi nyindan digrumut. Digrumut semut lho, digrumut. Kaya digrumut semut. Iya, aja kaya kowe nyong ketratapan. Tuliana sing grumut apa keprewek? Nggih niku wau. Iya, saka Mas Pak Bambang Supriyadi. Nggih, saking Pak Bambang Supriyadi. Wis transfer. Sampun. Matur nuwun nggih Pak Bambang paringipun cicis. Aduh, apa iki, Dru? Kok kon ngeces bareng? Paringipun cicis. Cicis iki pun diparingi cicis. Cicis kuwi apa sih? Duit, Pak. Oh, duit nggih. Oh, haha. Cicis, sekarang bosone dhewe-dhewe ya, Gong. Nyuwun cicis, nyuwun duit. Wah, jan angel sing ngapalke basa kono iki. Ya alon-alon kok ora kowe suwe-suwe iso pinter, iso pinter, iso pinter. Terus iso omongan karo piyai kono. Niku kan asline kode nggih jenengan niku saking Pak Bambang. Kode kepriwe? Lah kula kan pun derek jenengan ping pinten iki. Iya. Kok klambine beda dewek, Mbak? Nggih, kula anu dereng diparingi anu harta teng Pak Dalang nggih tumbas seragam. Oh, maksudnya Pak Bambang kaya kowe. Dadi kan nggih tumbas seragam ngoten. Kapok ra kowe. Dipadake. Kebayake dipadake. Tulis sinten isi ana turan ora sih? Komen turan lho, Gong tuku ora. Wis aja kuwatir, Mbak. Ngisuk kemben? Ngisuk kemben kapan? Oh, tiga wekna jenengan nggih. Apa? Tiga wekna. Kula diparingi maksudnya. Aja tiga wekna, tulis tiga wekna unyong ora ngerti ukurane Rika. Lah nggih ngukur ngenjang. Ngukur tulis dudu muhrim ya. Ya sing ngukur penjahit e. Nek dudu muhrim kuwe, dumuk-dumuk kaya kuwe ora pareng. Sing ngukur penjahite Pak Dalang. Iya, Rika ngerti penjahite omahe ngendi? Ya ora. Lah, inyong dadak ngeterna. Ku ya iso rapik meneh. Piye? Kudune dijujukna. Iya, apa inyong saja? Kula kali Mas Gareng. Inyong saja iki piye? Inyong saja yang mengantar Rika ke tempat penjahit. Inyong duwe Yamaha 75. Ya mbledos ditunggang inyong. Aja ngece kaya kowe, tulis wis nato dadi ditumpaki Meriam Bellina. Ya wong 75 kan cilik sing nunggangi gede kaya iki ya mbledos, Pak. Eh, soke wis nyong ganti sok truk. Sok apa reng? Truk. Ra mau ra muni ngono kok. Sok truk putuk wah antel lho. Wah, nangis meneh. Ora ana apa-apa kok nangis ora. Leru le omong kok. Ya wis monggo, Mbak. Ditembangna ya gubuk anu apa? Gembus asmara iki. Gubuk asmara. Tak keplak sirahe kok. Apa ta jenenge? Gubuk asmara kok gembus asmara. Nangis meneh. Ora kleru yo nungas nangis ae. Monggo, Mbak. Mbak Lian, ngesuk nyong paringi duit ya, tuku seragam. Niki ngene jenengan kepripun niki? Wis rikapek, rikapek. Rikapek iki nggih kula. Lah jatahe Mbak Tiwi kepripun? Aja, aja nggih kulaan. Lho, nggih kula. Nggih kula, Gereng. Nggih sampean nggih tuku seragam. Aji, matur nuwun Mas Gareng. Mboten napa-napa, mangpek, mangpek. Jatahe Mbak Tiwi kepripun? Mangpek, mangpek. Wiwi tak ijoli wi, aja kuwat. Tapi nggih dijoli seniki. Wis, aja kuwatir. Ku mau entuk pira wi? 250. Padake dalang tipis. 250 Pak Dalang. 250. 250 nyok, wong aku ya ora kelangan iki dit saweran kok nyok. Tambani wi. Ah, tak ijolna aja kuwatir. Yo, iki mau ana tambahan, Truk. Lho apa? Piyaga entuk sak yuta saka Pak Tumiyono. Wah, mbok mau ora usah domong kireng. Oh iya ya. Wah, goblok banget. Wah, cetok dijaluk iki, Kang. Ah, mesti. Mesti. Wis men ra tak kekeke. Men ra tak bubarke kok sesuk-esuk kancaku.
Mengdet Sayuto itu harus bubarke rombongan. Abah Sayuto aku mbakane ngekei konco-konco tak bubarke. Sesuai-sesuai bubar sesuai dora masam sesuai. Kurang gede sesuk bengi dora mangkat tenan kapok gue. Gue ya aja. Ya aja. Melumpuk meneh, melumpuk meneh. Ayo Mbak Lian. Ji, bawane napa niki? Napa langsung mawon? Apa sih Rika bisane apa ya? Tuli nganggo bawa cara kula nggih. Heeh. Kulon mawon. Cara kulon enggak apa-apa. Mricak kecut singgah. Wih, ra nangis kowe DC Mbak Lian. Muni piye? Mripat kecut. Aku iki gawe-gawe merica kok mripat to. Toya kurang mumbul ya, Mbak. Saunine wong bagus gregetna. Bagus ngreget nati. Klambi cekak. Kacok cekak. Klambi cekak niku napa jenengan pirsa mboten? Apa sih? Klambi cekak, ya klambi sing cendhek. Tuli apa? Ora ketang. Dadi. Kambok ganti cak. Tur. Ganti cakepane, Mbak. Pripun? Klambi cekak ora ketang. Cekak ora ketang, klambi cekak niku klambi sing cendhek. Krungu apa? Klambi cekak ora kotang. Ah, ora tenang. Klambi cekak ora ketang, nek klambi ketang. Waduh. Nggih pas niku sih. Krunguku. Krunguku, aku iki kegemaranku. Asem. Monggo. Batureni Mas Roro Kanginan ya Cluk. Heeh. Lambene sekarang kok nanggang kul mesti lara. Roro. Roro iki beda karo lara. Kono diprisake THT kono kupinge. Kuwi sing marahi kuwi iki nang didi kurang di HP nganggo headset. Oh, ora duwe HP kok mriku kupinge disumpeli kaya wong gleleng-gleleng kae. Anu e, men tak sak e abele. Ha kuwi glelengmu kaya ngono. Mulane kupinge bosok. Men. Aku ke gemang aku gemang bukti wayu mundak dadi kelara lara. Loh, aku gemang diwayuk munggah dadi kelaran-laran. Bebeh kan nggih nek diwayuk. Apa? Bebeh. Awan ditandingna rupane, bengi ditandingna rasane ya. Mbok kaya niku biasane sapa iki mau sing ngejak bubuk iki mau bebeh. Bebeh. Krungu aku bubuk e. Bebeh kok bubuk ora. Ya, wis ra aja diwayu ora apik kaya kowe. Iki lah. Iya. Lara. Iya sih. Lara atina. Lara lara. Kang randha selawase
sore. Turi dadi randa ya ora apik. Kepripun sih, Pak? Randa sih kerep dirasani sana kadang tok kota baru. Napa nggih? Iya, randa iki kudu ngati-ati. Bebasane wis diati-ati le mlaku dijinjet-jinjet nek jeneng randa dirasani. Metu sithik. Halo, kelayapan wisan. Ngati-ati kaya kowe aja seneng dadi randa. Lah sing randa sinten? Lah nyonge ora ngerti. Ranan-anan sing randa nggih ning kene. Langkah nggih. Gadis-gadis nggih. Apa? Gadis-gadis langkah sing randa. Kiye gadis. Nggih. Kaya kowe gadis. Prawan. Prawan-prawan apa? Lah niki. Wis padha nduk boleh kabeh. Oh jenengan pirsan ndoboli barang. Ndoboli kan cara kula nglairke kaya kowe ndoboli. Iki wis padha ndoboli ciri-ciri kuwi padha ndoboli kabeh iki. Sumpah jaan kae durung metu macan kae. Gruak dapurmu. Mangga.
Ejan, saya ngerobam nganti mantok-mantok. Pripun. Waduh, pas di Mas Abdi jajan nak kene ya Mas ya. Iya. Ada nyatuk-nyatuk kaya kowe. Berarti kula mapane salah niki. Salah. Mapane kudune teng pundi kula? Ya aja dipasne sing ngerobam. Kula kan ngepasne kendangane pas jret kaya niki lah kula kan kepripun? Dendeng tung tung jret. Dendeng tung tung. Jangan ngono sik ngrebab langsung. Lagi tuli Mas jenengan nggih. Tuli aja kaya kowe kae tuli ora wedi karo bojone ka ya. Anak bojone kok. Anak bojone tuli tumindake kaya kowe. Kebangetan timen. Iya wis. Ora ngapa-ngapa dengkul pemlocok. Ora ngapa-ngapa ora dikapak-kapakna ya. Ngawur. Maka nuwun ya Mbak Lian. Lunas nggih Pak nggih. Lunas nggih. Kono gawanan kabeh. Nuwun. Ikhlas boten jenengan. Ikhlas kok garinya mudun ditagih. Ora ngono wae. Nggih, matur nuwun Pak Dalan. Ya. Wis tekor meneh. Ya wis ora apa-apa kaya mending go tuku seragam Mbak Lian. Iya to li. Sing api ya, Tru. Iya. Men sindane pada-pada kabeh seragame ya dadine apik kabeh. Iya. Ya. Nggih. Eh matur suwun ya, Mbak Tatin Genti. Nggih, monggo nelake. Niki sinden berbobot. Iya. Kok sakit ber ngontot. Sik nyapa? Nah niki kula mohon sing nyepoti mboten napa nggih. Oh, mboten napa. Mboten napa nggih. Mboten napa. Tuk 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 tuk. Dadi opo? Cendelong sewu. Lek jenenge Jasmara mesti kancane kuwi Jarwo goblok. Damar wulang cuma. Diajeng Jasmara. Wonten dalem sewu Kang Mas. Tresnaku ora bakal ora mangsiramu. Yen to aku ki ya wiji mangsiramu. Mboten sah nyemprot to, Kang Mas. Ora mung nyemprot. Ning aku ora bisa yen aku owah. Sarambut. Dining kuwi. Iki pilih gandeng masak ini lho. Diajeng Anjasmara. Pripun Kang Mas? Apa isih ana panggonan katresnan gawe nandur tresnaku marang sliramu Diajeng? Menapa panjenengan badhe semanding kalian kula to, Dek Mas? Ora mangkono. Lah terus kepripun? Yen aku iso ngomong sampe jroning jiwa. Nggih. Diajeng. Kula Kang Mas. Budayane menungso sing bisa nyawiji jroning katentreman. Nang bos toprake wis bos. Kowe iki gawe-gawe dhewe, bingung-bingung dhewe. Aku bingung dhewe lho. Gawe dhewe. Tok tok dung dung. Sampeyan iki nek ketoprak iki gandeng aku yuk Yojo sampean Jawa Timur. Nggih, yeah, like. Yojo Jawa Timur iki beda. Lah kok saketen? Ah nek Yojo iki mesti nganggo kata-kata ini. Diajeng Anjasmara. Kepiye pawartaning nggone pun Kakang Mus sawetara ora rawuh ning taman iki? Hai. Hai, iki mesti ngene. Hai. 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 Oh, alah lha kula mboten paham kok. Lho ya ngono kuwi asli. Hai. Pun Kakang Mus sawetara ora suwana ning taman sari. Hai. Kepiye kahananmu? Hai. Oh, ada. Nggih, nggih. Asline ngono kuwi. Ngene tak kei hae ngono. Lah piye? Nggih lha yo mboten. Lah yo tenan kok yo. Ning kula tesih belajar lho nggih. Lah nek Jawa Timur Kak Suprandine pun Kakang ora prapta ning kene. Ratok bideng ta, Pak? Ratok bideng. Ratok bideng? Nggih, lak anu. Suprandine pun Kakang. Malah kok njeluk sapi teng ya, Dad. Ya mana manut to, Dewan. Mungkin ora tau noprak. Diajeng Anjasmara, hae.
Nah, ini nek kene ndi, Mas? Kesusu heine iki lho. Heine kesusu. Mas pripun? Ending no. Rada ado sithik. Dadi hae iki kaya pertanyaan lho, hae. Nek nek wong yojo iki nek ditakoke nek kono omong kene radong iki, hae. Ngono kuwi. Kepiye pawartane, hae? Diajeng Anjasmara. Punten dalem sewu, Kang Mas. Hae. Kesusu deh, kesusu. Panggil, panggil sumpah. Jadi dia sak, hei, nunut saya panggil. Bisa ya, Dad? Lah, kok mesak hei, dari bubar yang rasi itu. Lu panggil lo. Dia jangan Jasmoro. Inci, Kang Mas. Kepiye power tamu, hei. Ah, lu meh mirip, neng kurang bindeng. Heng? Kurang bindeng. Heng? Kurang bindeng, coba. Terus dibuntat irungnya. Dia jangan Jasmoro. Inci Kang Mas. Kepiye power tamu? He? Kula isih kurang bindeg coba nek anu wae coba golekno. Ngene-ngene. Iya anu coba irunge disemen sik. Lah alah piyuh. Ya mati no bos irunge disemen jenengan wonten-wonten mawon karo Mas aku. Ngene lho Nduk. He? Enak ya Dede. Sesuk ae delak toprak iki. He? Lemone he irunge dadi megar mingkup ngono lho. Ayo jenenge. Ora dadi boyo pangopo, hai. Iya. Iki ya pinter tatin niku ketoprak ya. Wah, nggih lah mriku niku sae-sae, Bos. Kula niku mboten saged ta. Kula niku biasa teater. Napa? Teater. Teater niki. Teater ngapa? Teater, Mbak. Sing cerita-cerita sing teater dadi demit. Jenengan dados napa? Kirek. Lah kok cocok banget nek dadi kirek. Ora ana boyo pangopo-ngopo, he. Yo tatin ki yo nglarake ati yo. Lah apa? Aku mau muni cocok banget dadi kirik. Lah ya ngono. Anggepe baguse kaya ngono kok. Kuwi sak persoke nek dadi kirik rasa dipaesi wis wangun. Wis cocok mulane aku ngomong cocok. Di. Apa sik ana santet elek-elekan ning omah? Sabar sawetawis, he. Iya, he. Nika, dia terakan apa, Bas? Nah, nembang apa? Nembang apa? Kula manut apa? Apa? Kadung tresno nggih, Pak. Kadung tresno ya ora apa-apa. Dasare iki pas daun pinanganten. Leres, leres. Jumbo. Nggih, aku tak gandrung Mas Percil. Iya, Jajal. Iya. He. Aku ngefans lho karo jenengan iki. Aku juga. Ah, tenane. Oh, emang lo doang. Piyo. Ya iyalah. Net rong dino ae bahasane Jakarta lho. Ya ora apa-apa ta. Hae. Tetep tak kei sewengi tak kei iki. Yeah. Rina wangi tati ati sejati neng aku tresno marang seliramu diajeng neng aku ono sing duwe eh cinten to Kang Mas bapak panjenengan menika ampun marai kula dadi rada piye ngono lho ora bisa diajeng ora bisa lagi yang menapa hei gak penak bos. Apa gak penak lho. Ini ngandani kowe iki jane sekolah ora to? Nggih sekolah tapi mboten sakit lho. Ini ora penak. Niroke ora iso. Maca ya ora iso. Angel. Nulis. Nulis saiki. Pripun? Piye carane nulis? Nulis Semarang tanpa A. Sora. Ah, iki adu kepinteran saiki. Semarang tanpa A. S E M A. Aku nganggo A. Sema. Aduh. A R A. Aduh. Sema. Aduh. Apa kena ya? Angel lo. Ora kena apa? Jate yang jenenge. Iku jate kok. A lo, Bos. Kurang memahami pertanyaan. Aku mung ngakon nulis Semarang tanpa A. Tulis wae Semarang tanpa A. Wes. Ngeten, Bos. Maksudnya ane niku mboten wonten. Lah aku ora omong nek ora ana to. Kok ora ana kok ora nglayati. Semarang tanpa A. Semarang tanpa A. Wis rampung. Lho, maksudnya ane ilang lho, Bos. Lho ilang nanti mbok digoleki. Piye to? Hei. Lha Pak Seno enggak ngomong nek pakai huruf. Yo blok kan huruf. Lah aku omong piye wong nulis Semarang tanpa A kok kangelan. Awak dhewe kleru nek. Ora dadi yo pangopo, pangopo. Ora bakal tak wales dina iki. Besok sak wejar jahit jaman tak jadi Semarang tanpa A. Tok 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 tak tok. Tanpa deretan pot
Ayo diajak. Kula menika mboten saged bubuk lho nek mboten kalih mbayangke wajahe sampean niku lho. Rupamu. Oh. Nek ora ngerti wajah. Diam dulu. Kenapa? Bos aku dirupa-rupane to, Bos. Wes. Ndak penak sih. Lah jane sampean niku wong teater ditembungi wajah kok mendono. Sunan iki rupamu. Tapi itu kudune piye? Buka. Kudune piye? Pasuryanmu. Lah, halo. Eh? Lagi kula niku mboten saged bubuk menawi mboten kelingan pasuryanmu. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan Kang Mas. Yo ngene lho diajeng. Besok-besok nggawa foto ngalor ngidul. Lah kula dereng gadah lho foto ning jenengan. Alah kowe iki gam, golek fotone perceri angger ning sawah ana anak kodoke tok foto. Hei. Tet. Apa? Eh tamangi. Piye? Kowe ora nggawa kanca, gak aku nek nggawa kanca. Oh, gak oleh. Karo ngerubut kok kowe. Oleh karo bose, oleh kerubuk. Wanine dhewe-dhewe. Gampang mbak nek putuhe Mas Percil niki gampang. Teng sampul-sampul Yasin kan kan. Lah. Kon bloko kowe kancane kok tak swadeg ngloser ya. Kayung yun marang slirane. Kang Mas Prabu. Kang Mas Prabu. Tak sodok gelosor kemalan kowe. Sing ngomong iki lho, ora roh suarane banci karo wedok aku karo masaku. Panjenengan menika saestunipun tresna kalian kula mboten to Kang? Iya, tresna banget to, Nduk. Ora mungkin owah tresnaku ning wong liya kejaba sliramu, he. Menawi panjenengan menika tresna mbok ya sok dolan ngono lho. Eh, duitnya ndak ono. Oh, jenengan kere po. Ora apa-apa kere, sawetara. Kere sawetara. Ora dadi boyo pangopo ya diajak. Anjasmara kok seneng karo hamster. Ora apa-apa. Semarang tanpa A. Leru dah tadi. Iya. Tansah kumawanging netra. Panjenengan iki mbok madem rene lho. Ora bisa diajeng ora bisa. Aku wis ana sing duwe. Sinten ingkang gadah nika? Iki. Panjenengan milih niki? Aku ngono. Sejatine jeruk minum jeruk diajeng. Bawane ayo mending aku mangane kuwi. Jane anyes kuwi ning panas iki ngono lho. Ora bisa aku wah marang slira. Aja mbok tinggalke. Alah apa to karo masaku koyo-koyo. Karo masaku. Aku wis ora iso nek sebab ning omah wis enek. Panjenengan mboten tresna kalian kula? Ya tresna diajeng ning sithik bae ya. Ya wis aku tak milih iki wae. Ayo Mas. Masalah kalau malah kalau anak. Panjenengan tresna kalian kula mboten to Kang Mas. Apa wae? Sing dadi pangendikanmu diajeng aku tetep tresno. Hei, ya tresno ngancane bojone merongos ning omah. Rada apik kok. Ijol nek tonggo vario sitok. Jol ngono. Bebasan bocak layaran ana tengah samudra agung tresnaku ra kena kenggang sak numpak opo layaran iki. Menawi mengaten mbok kula mbok dijak nang endi ngono. Ora enek duit. Nah, kabeh ya masa lalu. Walah dagelan loro kere kabeh. Encene wis lunas lho, Bos. Serane nek ora nek po iki. Dayon. Dawo lurah dawo. Wis pisan ae to. Iki ngono wae to, Yun. Iki ngono bojoku nomor 1. Iki asli Bos Banyuwangi, minak gojing. Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu sapa nembong. Godhong waru suwek pinggire. Rupane ayu dawa pikire. Ya iki Yun, diajeng rene tak omongi. Emah. Diajeng. Aku tresno banget marang sliramu. Kula mboten tresno kalian panjenengan lho. Aja kowe gandrung-gandrung sing jenenge Percil kene wae karo minak jingga ya aku, Nduk. Lah mau sikile becik ngono. Ora apa-apa, malah penak digluk-digluk. Ya aku nek arek kan masak ngono digluk-digluk ngono. Malah enek kerine. Ayo, tetene ndak ratane ndak apa-apa ya. Terus mah. Mbok ning mboten anu lho. Ora, Nduk, ora. Dawa. Urung tak celuk, Yun. Jero ati kadung terang.
beda lho rasane padha karo. Padha lho rasane karo. Jenenge kolaborasi. Lah nggih, beda mah terkenal po timbung budaya kuwi ketoke. Trenan lho. Tan liyo hamong sliramu. Iki dadi dayon napa ora? Ora. Nah, orang ya orang kan masih kile. Aku wis penak ini timbangan yang ini malah aku lu ini penak to. Ini penak. Penak nih jinjit ngono to. Iya nondo. Penak jinjit atau timbangan nih orang lah orang kan rata kok wedi bilang jinjit kan rasa matus penak ngono nondo. Matus sih ngapa? Maksudnya lah pene nyeblos pelembungan gini yang dur matus ngono kena akhirnya hadiah nyemplung buari kengo bengigo hadiah luar biasa. Delok wayang saya oleh hadiah. Piyo piyo kita lagi. Karena apa hadiahnya napa? Gong suwuk. Kok tenek bali tombok iki mak gonge diye gateke hadiah iki. Hadiah ora apa-apa. Iya. Ya. Satemah lara as moro. Ya. Nana, mangga. Ya. Lamat wus katon tejane. Nuwun nggih Mas Percil. Nika anu mau 2 channel saya mencapai 28.000. Wah, luar biasa. Terima kasih untuk teman-teman yang lihat di rumah, lihat di jalan, lihat di kamar. Terima kasih. Terima kasih. Mudah-mudahan bisa menjadikan barokah dan bermanfaat. Amin. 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 Nah, mboten nonton sampean yo patok Bang Rom paling oke niku 20. Paling-paling oke gandeng nonton sampean wah luar biasa meningkat. Alah nggih mboten, kula niku biasa lek streaming namung pinten namung 200. Kalih 100.000 sampean niku. Wong kula ngerti streaming sampean kok ora sadar tau. Dagelan bodoh kok streaming akeh. Kok dagelan bodoh nulis Semarang tanpa air ra iso kok. Ha iya kuwi kleru. Lah klerune ning kono kuwi. Engko sesuk anu sesuk kan cethuk neh. Awe dhewe engko gawe lagu tanpa R ya nek sampean. Sampean momong engko sampean sampean. Mau aku saiki wis ora. Ya sithik wae dibocori. Tidak bisu. Eh tidak bisa. Sesuk mben tak. Sesuk jenengan nak teng Jogja to nggih? Lah kula mben nek kan jenengan to Bos Tesian. Nggih. Sesuk bulan Juli ketoke. Kapan-kapan nak ya mesti kepanggil. Oh nggih mengke tak anu tak. Bulan sampean ngundang sampean jane akeh Piyayu Jo sing kepareng ngundang sampean nek bareng bali kula nggih lamake cak percil niku nek mboten setahun le pasang tanggal mboten iso. Wah, ngene mateni pasaraku ya setahun ya suwi kancane ra mbadok. Jadwale sampean niku lho nganti ora. Eh alah, alah ngene anu pawongan Jogja niku. Sakalu Jogja. Lihat pilantun Jogja. Niku ditanggap niku kan pentas apa mboten? Niku niku wis ora ana kodhok. Oh ngaten. Nggih nuwun. Dadi niki ajeng digawe mriku ajeng diperanake. Lah, karepe aku dikae suwike lho, Tet. Oh, ya bener, Cil. Ya piye basane ya
tenaga dibutuhne uang wis. Ngomong opo? Ngiris nang rumah saya. Iya. Terus men. Pacane sarwa asri. Ya, iya dek menggemari cak percil kok ya. Wah, sami mawon. Sampeyan niku ya luar biasa. Iya ya pancen bener ya, Mak.